Ya Allah, orang saya ya, orang ini mau bilang yang baik Buyon. Kok tak tepungnya dari bosok. Ini ternyata istan gak berbelah. Ini malah ngantong. Apa orang kawan kali? Ngawan-ngawan loh. Gak apa-apa. Oh!
dari wa atas atas bocah me celok celok bubur wale celok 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 bubur wale bubur wale nyapu mene nek efek belum ya sesok to nek sabar gapan lho no pawange munyuk pawange munyuk drono paru di ngene anggap gandongan ketek bareng ketut kok tak kepiling bosok karo salin sing apik sing kuwi sing cuwo sing wae gede uang bagian luput ini cuman di Singapura luar biasa luar biasa nangis mak yo sing sabar mak sabar gak tau cetok aku paham sabar lagi nyapu melu nangis yo yo menghormati orang ngono kuwi men. Kamu tuh angel kok diomongi kok. Ngene. Kowe cukup kan ngomong. Iki rawuh wonten dalem Mas Udi sing hajate terus dipecat malam ya dah sore ala biara kasukuran muga-muga warga untuk warga warga dipun Mas Udi dipun paringi berkah amin rezeki amin yang lancar yang barokah amin yang halal amin muga-muga ngilangi suket-suket tani keluargane Mas Udi sak keluarga amin mula saka kuwi kabeh kanca-kanca. Amin. Royok. Amin. Amin. Kabupaten Ponorogo rawuh. Amin. Khususe bolo-bolo saka kulon kali kawula Bantarangin. Iki mlumpuk dari mulai Bulung, Galek, Surabaya, Jakarta. Ora. Ah yo kok dhisik. Amin. Dhisik. Kok dhisik sing sareh to. Min min yo wong tuwa iki kudu iki menghormati ngono lho. Ana wong tuwa penontonnya ya full wakeh nih kinko apa IDW mengucapkan minal aidin munggal faidin mohon maaf lahir dan batin iki duduk duduk ya le ya duduk waktu duduk acara iki dadak ayo romain iya toh beni bodoh sebagian diri nah ayo saki apa IDW ngelarin disik iya toh iya jadi ya ini lagi aku rong salim loh. Piye wis salim ya wis. Wes. Piye mau tetap tak jajali. Lih, kowe ora kowe kok ngono. Wong tuwek arep kok jajali. Wong tuwek arep jajali kok. Kuwi jajali. Wong tuwek arep jajali. Kowe ora wong tuwek wong tuwek arep jajali kok mer duwe kas gede pendem. Nggih. Kowe nah, kowe kualat karo wong tuwek. Jajali. Ya wis ngene ya ya. Yo, go dilanjut neh. Go bengi cek pentas neh. Cek pentas neh bengi lah. Heeh. Khusus napa? Nasir bro. Lah niki wau, mamah dereng anu niki wau. Dereng dandan. Iki gundul wektu, gundul acara. Lho, wektune wis sore ben ngeroto. Iki mata sore iki. Iki lah aku bojo gabuke ning kene. Iki mau iki ngene ya, Mbokmu. Nggih. Iki mau penjelasanipun. Ha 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 ha!
Thank you.
Thank you.